sang nata kundur ngadhaten tindaknya lengkeh-lengkeh lir sumupa cahaya para padaya srinti samyohangan telu pacara nata ing mangke datang kenucapku dari Prabu Duryudana nengna kawusa datang kadekang lenggah ing sak ngajenging paripara sedya sakilening pendhapi agung negari Ngastina katilasang narpa dayinta prameswarinata hanengga kunduri punika ngraka lamun Cinandra panyayah pandam kang kinten ing warih
ana cahya kang sumunu mimbi pajar juri kedaton lah menika kawarnane Sang Narpadayinta garwaning Prabu Duryudana putri saking Mandaraka Hatmajaning Prabu Salya ngingangka 3 sesilih Dewi Banowati ya Dewi Banowati ya Dewi Tanowati mila hawasta Dewi Banowati Banowati Tanowati kang mengko werdi cahyane Sang Dewi yen Candra Pindha Sarating Toya dasar gandes luwes merakati lelewane milangnoni yen mesem semendanyangati katingal rek pememak ngembang bakung palarapan pindha kluwung alis lirit rada lengkung mripat blalak sembung layung pangarasa nyigar demung gurna nguringi datan sinambung talingan jamur bung godhek lemes rambut jagung lambe abang tur pinter nembung nolan-nolan jangganira pundak padha nrajuruk mok astara dok medhang kara driji sasak sak sada-sada Dodo wijang diungalake payudara ndemenakake padarane macan luwe mung sak tekem bangkekane pocong sendiri ginawe pupune ndebok semende kentel kiyal ngemanakake tungkak bunder kaya bubar dibubutake pawakane gedhe dhuwur kulit kuning tanpa lulur agemane ora ngaur yen lumampah bisa ngakur ayune tanpa luntur ora neh saka mulat pikir bisa kur temane yen turu nganti digawa nglindur ginarwa dening Prabu Duryudana wis putra kalih mangkin dereng nate karengon sabab sang suputri pinter ngladosi dhateng neraka ora moka Prabu Duryudana nadyan Nalendra namung setunggal garwanipun sampun ingkang wayuh nyimpen kemawon boten sami kalian Pak Paiman sabab wis entuk sejatining pemarem awis saka baute Sang Dewi nggih ngladosi ing neraka ing mangken menggo ing neraka kang arsa kundur sinambi amrisanti beksan bedhaya lawan srimpi perda munyo ngrangin kabareng paling widiwati parampunging beksa suwing gending sigara ana tengara pundhiripun ing neraka ing mangke daya-daya sang suputri minyak saking palenggan ngasta tirta sindhu taman kang wis nadhaning sangku harsa miji dhateng sampeyaning neraka sangya para mban sigore mangke miring saking wingking
Surya mangun kong kanduan rimang sekali kata paman narpat Renyo balikan jono Sopo bromani pawanata ingkang Mutiara aras Yonorani Nobro Rani pager tunjungnya manten lumeng muntatin bening kapura macawi Yuang Surya katon ujwala sakundur pabuka kula ngatak mangat bertemu kikun yuk sinuwun Yayi Ratu ndak toko banget ing patane mangku jeneng para ngaturake pangabekti pangestu tampan nono Yayi kula nuwun dat anggen kawula mundi dasasa jimat sinuwun kula nyuwun katerangan serta paduka madani pasewangkan menapa nyuwun nenggali Kanjeng sinuwun
Yai pun kakang menggalih marang praja kang lagi nandhang wiyadi larang sandang kelawan pangan akeh kawula kang lara esuk sore prating lampus ora jeneng mokal kuranging sandang lawan pangan bisa mahanani akeh Durjana ingkang gawe rusuh ning praja Ngastina. Semono kula piyambak inggih mrihatosaken dhateng para kadang namung tami sampun dangu mboten wonten jawah. Ngantos sumur-sumur sami asat. Kirangan kaya Kanjeng Nuwun. Iya. Sing tak jagake waktu kedung amba malah wis serot. Mula kang mangkono Yai pun kakang ora kendhat budidaya bisane nyukupi apa kang dadi butuhe kabeh para kawula. Kula ninggi dadi ratu ki ora gampang. Marnata wong sak negara mongko yen kurang apa-apa parang tutuane mesti menyang sing nyekel panguwasa ya klebu pun kakang iki. Mula kang mengkono kabeh para pambyang tuku yen ora padha mulat ora padha prayitna ora jeneng moka bisa nyusutake asmaning pun kakang. Muga-muga para kadang Kurawa aja padha nggugu karepe dewi-dewi nanging bisa temen-temen mikir marang kabeh para kawulane. Kuwi Bapa Durna paring dawuh Ngastina bakal mangke Yuwana lamun pun kakang bisa nampa tumurning kanugrahan wahyuning katentreman sinebut wahyu purba kayun. Wahyu purba kayun Yai Ratu iya lagi jenenge wae wahyu purba kayun. Purba kuwi nguwasani utawa ngendhaleni kayun iku karep ingin diwakuni Gusti kang akur jagat ngelingke marang kabeh para titahe aja padha ngumbal harbaning nafsu bisuwa meper marang nafsu kang kurang prayoga bisa ngendhaleni marang nafsune dewi-dewi. Kula ninggi kalebu Yai Ratu muga-muga sira Yai uga bisa meper marang nafsu kang kurang prayoga. Semut mawantu-wantu kula dhateng Gusti mugi tansah dipun paringi wonten negari Ngastina. Yai Ratu iya dina iki pun kakang wis putusan Bapa Durna munggah marang ukir tidar nggayuh mandhaping wahyu purba kayun iku mau. Kang mangkono Yai ayo pun kakang dherek munggah marang sanggar pamujan ping panesti bakal nyuwun lawan Gusti muga Bapa Durna lebih karya. Monggo boten ngersakaken dahar langkung rumiyin ing bab dahar kaya-kaya tembukeri. Wis dadian pun kakang ora bakal dahar lawan ngunjuk lamun Bapa Durna durung kundur kanthi ngasta nugrahaning Gusti. Monggo kula dherekaken seminggah madyaning sanggar pamujan bocah mban. Kula wonten dawuh marang cawis ngobo ramene saji madyaning palanggatan bocah mban ngestaken dawuh Kanjeng Ratu kala ulat lur kathok ambarong kang pamulu halus manis mawe kung
montorangku hai gorepan Tadyo pantes melatgung tak sawang kok polatan ora pati padhang ki ning apa kowe lara apa pancen ana wigati ingkang durung kawedharing akeh aku ngelingke kowe yo nduk kowe iki bocah nom aja sok taberi susah ndak ngetulke alam pikiranmu dhewe kudune kowe sembah nuwuning ngersaning pangeran rampung olehmu kuliah nglamar wis entuk gawean tinampa napa aja ngestina kowe di papanake ning setap bendahara ya mung nganti-nganti weling kunyang kowe yo nduk nyambut gawe nggon dhuwit ki gawat siji dadi pimpro loro dadi bendahara kene ora nganti-nganti wah nyang neraka gelis kok nduk kowe kudu ngerti marang ombyak ing jaman saiki aja nganti diwalik iki sak engko ndak ngantongi sing duweke mara prasaja nduk yen apa aku ki gagas batinku dhewe piye to ceciklus witana praja belanjaku tak kelumpuke setahun ijik kalah karo bakul brambang sapa Mas Paiman yo ngaku persajan Mary nggon positif wae kena mula aku rak meling karo kowe tondo golek donya sing sak akeh-akeh kaya-kaya kowe arep urip 100 taun meneh ning ana imbangane mertobat ing ngersaning pangeran kaya-kaya kowe sesuk bakal ditimbali sawaning ngersaning Gusti lampung bisa ngono watak serakah ki ora bakal dumunung ana kowe watak serai ora bakal mencok marang uripmu sebab wis bisa selaras serasi lan seimbang uripmu donya dipikir swarga ya digayuh yen kowe nyawang Mas Paiman aja nyawang Mas Paiman saiki nyawang jaman loro lapane biyen lan pantes tok nggo tulodo Mas Paiman sak sedulur ana 5 kabeh sukses di bidang wira swasta dulur ki ya ngono kuwi nek sing tuwa rumangsa sukses terus nyangking adine sukses nyangking adine meneh dijak nyambut gawe kowe aja getun aja keduwung pancen nek golek akeh ing bondo kuwi aja dadi pegawai negeri sabab pegawai negeri pancen pas-pasan ning sebab apa kok suwitana ing praja sabab golek kawibawan golek derajat nek derajat kuwi pegawai negeri ning yen wujude semat lah kuwi kowe berwira swasta kaya Mas Paiman kuwi mula kang saka iku ya nduk akeh apa sithik kuwi ora dirembuk nanging kudu linambaran rila sabar lan narima
entuk akeh nek ora rila sabar narima ya ijik mangsa-mangsa wis sugih kurang sugih wis ana kurang ana nek perlu jagat diemperi kuwi jenenge urip nyukupi butuhing karep lah kuwi salah wong urip kuwi aja nyukupi butuhing karep ning urip nyukupana butuhing urip lamun urip kuwi nawaitune bakal nyekapi butuhing urip kuwi ora bakal nabrak-nabrak nyang ndi-ndi tumindake mung sak titahe ning ora kok kendho makartine kuwi ora kabeh mau pasrahna marang panguwasaning Gusti ning dudu watake wong kang nglokro kuwi lho nggih ngono ya yen iya mula kang saka iku ya nduk wanti-wanti welingku aja nganti kuwi getun nek nganti kuwi getun dadi abdi negara wah kok nek nganti getun nyambut gawemu njur kendho kuwi ora kena wong wis diniati Suwita Praja ngawula praja ngladeni marang bebrayan mongko ngendikane para pinter pamong kang apik kuwi aja butuh diladeni para kawula ning pamong ngladenana apa butuhe para kawula tuladhane kaya perangkat desa ing kadipaten iki ana penduduke duwe gawe melu cancuk taliwondo lho sekdes ngiras protokol lho wiwit saka kades nganti sak perangkate melu cawe-cawe melu cancuk taliwondo ora mung perangkat desa tekan ning perangkat mustika kabeh melu cancuk taliwondo nyatane bengi iki Mas Paiman wayangan warga Koramil padha melu njaga warga polsek kabeh melu njaga ing bab keamanan ning sepira akeh ing warga Koramil sepira akeh ing warga polsek nek tanpa dibantu kabeh rakyat muka bisa lumadi kanthi becik mula kang saka iku wajib bisa ngamanake nyang pribadine dhewe-dhewe luwih-luwih iki ana tontonan wayang tak jaluk ngomah aja disuwungke dadi ya gentenan sing mirsani ya akeh-akeh wong mbok menawa nek ana wong tumindak ora prayoga ngono ya iya utamane para penonton sing padha rawuh bengi iki sing asta dompet ya kudu sing ati-ati sebab kalau mongsa njeraku nyangik kok kaya sing padha kecopetan nganti aku dikondangke dalang nggawa tukang copet ngono ya yen aku yang gumun karo para pencopet-pencopet kuwi lho ing ngatas nyambut gawe kok nyolong duweke liyan apa ya halal dipangan apa ya ndagingi to nduk luwung dadi kernet genane halal luwung ngrisi brambang genane kuwi sah ento akeh nek sing nyolong kuwi walah nduk ora iso turu sak kejakan entuk akeh ning enteke ya gelis mula aku ya mung nyadarke penggalihe para copet-copet kuwi luwih sing ijik nom-nom kuwi kok ya ora duwe masa depan sing apik ngono ya iya mula ya ngger pantes tinlodol kasih neraka Mas Paiman kuwi mongko pangupa jiwane ana Jakarta sak sedulur pancen aku ya ngacungke jempol wira swasta sing ngulek Mas Paiman sak sederek kuwi pepeken kang ditekon mula banjur tekan nadyanto sugeng ana Jakarta duwe gawe ana desa kabeh padha melu nyengkuyung sabab Mas Paiman ora lali marang tembung lagu lugu lega lan legi ki wajib dienggo lugu tegese sarwa prasaja ora seneng neka-neka apa anane jumbuh karo kahanane Mas Paiman piyayine ya mung lugu prasaja ora neka-neka banjur lagu anut irama lagak lagu kudu njumbuhke karo kahanan nek pinuju layak ya nderek bela sungkawa nyandang menganggo ya ngetokno nek nderek bela sungkawa ora kok tindak layak kok padane bangsa mengkilap belang kalung suweng dinggo kabeh ngrompyong kok ndak dikira ngumukke bondo
kudu eling ya nduk nyawa ki ya mung gaduhan bondo ki mung titipan pangkat ki mung sampiran sok nek seda ki ora bakal digawa kabeh padha ditinggal omah ditinggal montor ditinggal bojo dijak ya semaya sing digaya mung amale jana urip ana donya mula kudu dingerteni menungsa ana ngarsaning Gusti Allah kuwi kabeh padha ora ana sing pangkat jenderal ora ana sing bakul bakso kabeh padha sing bedake mung bobot amale dhewe-dhewe ambak mung sak wayangan iki ya mujudke amal yaiku dana rasa nyenengke piyayi pirang-pirang mongko manut agama kang tak rasuk ya nduk dongane wong siji iki padha karo wali siji gek sing rawuh bengi iki pirang ewu piyayi kabeh padha ndongaake muga-muga Mas Paiman turah rejeki sok kala mangsa wayangan neh kaya bengi iki lho dongane mung sarwa apik wong diseneng-senengke kok nggih kuwi mau jenenge lagu iya banjur lega lega ki narima ing pandum nglenggono marang kodrat nyukuri marang nikmat lega-lega lamun menehke apa wae lamun kowe ngulungke tangan tengen tanganmu kiwa aja nganti weruh sing dikarepke ana kene aja ngarep-arep baline pasrah marang panguwasaning Gusti sing gawe jagat lamun kowe lillahi ta'ala percaya nduk ora lokak bakal malah kebak sebab Gusti ki lumuh kepotangan ngelingono wong mangan ki kudu ngguwang mangan ya ora ngguwang yang weteng dadi racun mesti mula pedomane ki wong lebok iku kudu ngetokke nek ora wah tenang lara nyang awak lho kuwi ibarate wong bedono ki ngono kuwi iya ingkang wekasan legi srawung karo sapa wae ulat kudu manis manuwara sugih esem nek wis gelem srawung aja mung srawung karo pangkate engko ndak kecelik ijik dadi kates anggere wong nyedhaki pengin srawung bareng wis pensiun ngluruhe moh lah iki ya ora kena mula karepen akeh kancane tumanjane kudu grapyak lan semanak tur aja nganti cluthak kuwi lho nggih ngono ya iya contone kaya teng neraka mantan lurah candi sing bengi iki ya rawuh Mas lurah candi Semarang kuwi menjabat atau pensiun ya anter wae biasa wae sabab orang ngongso-ngongso sugeng mula sing putri ya mleguk sumringah sabab pancen orang ngongso-ngongso ngelingi mantan lurah candi ki dhisik ya tentara jiwane ya digembleng sabta marga karo sumpah prajurit menjabat apa ora ya wis biasa wae lah kaya kuwi marga ngelingono ya nduk aku karo ki mung wayang saupamane gumantung karo sing nglakokke supaya wayang kuwi kayoman kudu cedhak karo dalange nek ora cedhak karo dalang ora bakal diayomi contone kaya wayang sing gedhi-gedhi pinggire kae ora cedhak karo dalang mung dienggo dolanan cah cilik-cilik kuwi najan wayang-wayang cilik ning cedhak karo dalang ya diayomi ngono ya iya ya ngono wayang ki pesemon sing luhur wayang ki komplit kok nduk seni apa ya ning kono kok dasare wayang ki nggambarake dumadine jagat sak isine kuwi lawang kelire wae jagat deboke bumi blencong iki srengenge wayang simpingan ki titah sing urung didadekke lakon aku karo wis dadi lakon maka ditokke ya mung nek wis dadi lakon aja dumeh lagi dadi lakon lah kuwi aja dumeh lagi dadi lakon terus sak kepenake ubele dhewe iki ora kena abot ing abot ora kaya wong sing lagi dadi lakon kudu ngati-ati tumintake marga nyang diparani nek wis rampung ora dadi lakon ya mlebu kotak awor kanca kancane mula aja sok sumekean dumeh lagi nyekel panguwasa kanggo godho sing ora bener ki ya ora kena luwih-luwih karo wong desa sing mangane ora krasa nyambut gawe kudu rasa ijik dipesesa iki malah nambahi dosa ya nduk
Iya iya. Mula kang saka iku ayo padha muji syukur ing ngrsaning Gusti, muga-muga Kamas Paiman mulih gawe sadurunge sakwise wilujeng niskala duwe gawe Supitan putrane kang wong sajuga Mas Edi Santosa. Wah iya, asma iki Narya Japa, Edi Indah, Santosa ki kuat lho. Piyayi kuno, piyayi iki nek lugu ki jenenge anak iso ora neka-neka. Beda karo tanggaku kae mung anak tukang bati kok jenenge Niwang Jatikusuma Mangkunegara. Walah. Kabetan jeneng malah jeme cicil ae. Iya. Ya ana wong sing nganggo jeneng Slamet ora tau waras ki ya ana. Lah ning kabeh ki rak ujube ki rak apik Edi Santosa. Dadi jaman Mas Paiman duwe putra ku ya lagi rasa-rasane, lagi sentosa-sentosane. Ngono ya ya. Ku jenenge ya Senopati wong anak lanang siji. Mula Supitan ya dipahargi ya ngene iki sampe pancen ngluhurke asmaning kulawarga. Ya ta? Mas Paiman ki kagungan nadar sak dasara diparingi rejeki akeh. Putrane Bagas waras arep nanggap wayang dalange awake dhewe. Lah mongko janji ki utang bengi iki wis disauri utange, wis dilunasi nadare. Rawe-rawe rantas malang-malang kutung aja ana jalma kang tinagih tanpa utang ya nduk. Iya. Sawise sowan mrene kuwi arep ngaturake pisungsung apa nduk? Coba ya aku arep ngaturake lelagon gagrak kuno ning sing wis dikreasi. Apa emplek-emplek ketepu? Emplek-emplek ketepu. Iya. Kuwi ya lelagon apik mengku pitutur sing putri tansah ngelingke nyang sing kakung. Wis dadi wajibe sebab wong lanang karo wong wedok ki ratu karo patih. Nek ratu lali patih wajib ngelingke. Ibaratnya kaya kembang emplek-emplek ketepu iki. Ayo diaturke yo coba nduk kaya ngapa?
kandangmu aku njaluk pangertenmu ojo nesu mundak klerak-kleru ngono aja tidak wah ora kang lunturna pangaku sing dupa kumelun ngening kang biasa ngabege kawengku sakung jajahan nanging sanget angikipi sanget sikane ko putra kananjok saking wiyati ing mangke batan kerucap kunduring Sang Prabu Duryudana nengno kawusa datan kadilya sing patih sengguni miyos ing pagelaran pinarak bangsa pengrawit ngawisan ya para kurebet hamber-hamblah paraya horping Jalanidi tansah pamorin suksma sinuk maya winah galing asepi sinimpen tolonging kapu monggo pun suwe nilar padukuhan karedempel kakek ning ngantipen kula saadi kula mapetene ukir tidan iki janjan niku golek napa nyemutana ngema sampeyan ku dadi abdi ten Praja Ngamarta monggo wis pirang-pirang dina ora seba yen nganti ana dukane Suwur Ngamarta ora urung ditokke malah kapiran watune ngemuti ngema saiki golek gawean niku angel kakek diblonjo saben sasi wis meti mung ari seba kok ora suwan niku pripun to momo enten napa yen kakek niku ngersake napa-napa kantun dawuh kalih kula napa Mas Brata butuhku iki le ngombeku iki udutku iki kantun dawuh malah kendel mawon tama kaya ora dipikir apa-apa ora kurang apa-apa cemawis omah kagungan bojo ya wis ayu anak wis mentas kabeh kok susah niku pripun piye iki truk kakekne ora kersa paring dawuh yen wis ngono kuwi sangel tangguhe kok Kang Garing prayogane piye gong supaya bapak kersa ngendika maya dae to gawa nyang sumur didusi ora seger terus gelem ngomong kaya anakmu gong
ora mokayen kakekne mung hanggung kendel tan kersa ngendikan sabab abot ing abot kakekne minangka dadi lurah ana ing Karang Kedempel. Pengrasaning Petruk tak kira kakekne kepengin bakal nyumurupi waratane wa 5 perkara. Wa sepisan yaiku Wisma, wa kapindho yaiku Wastra, wa katelu yaiku Wareg, kaping 4 Waras, geneping kaping 5 yaiku Wasis. Iki mujudke kebutuhaning kabeh bebrayan ing Karang Kedempel. Ing bab perkara omah ora mokayen Sinuwun Ngamarta paring dawuh marang para pemborong Wisma. Sakwise gawe rumah mewah aja lali gawe omah karep ben bisa dijangkah dening para kawula cilik yaiku rumah sangat sederhana. Kuwi bab perkara omah dipikirake menungso ora ketang mung sak tengkang kudu duwe lemah. Yen pancen kene wis ora ana nggon ayo padha rame-rame nyang jaban pulo Jawa kang ji akeh papan-papan digulawentah karben kaya ing tanah Jawa iki. Biyen ana tembung mangan ora mangan anggere kumpul, saiki diwalik ora kumpul anggere mangan. Duwe pedoman kang surasane ngendi ana gendera merah putih kang adet ya kuwi papan panggonan kurak ngono. Tuladane kaya sing kagungan dalem iki blas nyang Jakarta adu nasib nyatane kang garing ngerti dhewe. Coba pelanggan iki ora mung Jakarta, tekan Bogor, tekan Sukabumi, mung sak ngirsi Brambang digoreng coba. Ning dadi lan kamulyane kuwi jenenge iso ulek pemindake. Kuwi babagan Wisma. Banjur Wastra garing karo Bagong aja rumangsa wah nek nganggo sandangan saka tanah sabrang. Aja rumangsa isin kowe nganggo weton saka nggone dhewe. Akeh produksi sandang, akeh pabrik sak ora-orane kena kanggo nyuda marang pengangguran. Kuwi bab perkara Wastra. Banjur bab perkara Wareg kakekne mbudidaya cukuping pangan kabeh bebrayan ing Karang Kedempel. Alhamdulillah negara nggone dhewe surplus ing babagan pangan. Najan wektu iki udane urung ana ning pangan ora bakal kantu. Kala mangsa bisa mbiyantu nyang jaban negara sing pancen butuhake pangan. Kuwi bab perkara Wareg. Banjur ing bab perkara kesarasan kuwi diudi dening kakekne. Piye bisane wong sak kelurahan iki padha waras kabeh. Mula kudu ngudi ing bab karesianing Karang Kedempel. Ora moka tlatah nggone dhewe wis entuk adipura. Marga kanggo maku ing bab karesian wis diyakoni. Kaya Bagong kuwi kok ya mung ngelingke wedhus nek karo nyawa wong abot ndi kok? Ya abot nyawa wong. Nek pancen abot nyawa wong ya kowe iki ya kudu mikir wedhus ki aja diworke turu. Gawekno kandang sing becik lan sing resik. Ya to, pira to ambane si kandang? Lah kok wedhus kok kaya jero omah diworke turu. Hah, aku dhisik tau kleru lho. Pas listrik to gelangan aku ki ngelak ya to. Iya. Sirku ki arep nggugah bojoku keliru wedhus. Ha iya kecedhaken kok kuwi kok. Kaya ora iso mbedake wedhus karo wong kok ya tanganmu ki jane iki ndek perasaan kok. Aluse ya padha iki. Barak candak mbek ngono aku terus mikir, wae. Wedhus iki. Wandamu. Kang Gareng bareng ya ngono, kowe iki gawe omah kowe kaya ngono apik kok gawe WC kok emoh kuwi to reng. WC iki penting. Aja mung jagake kebon. Aja mung jagake kalen karo kebon. Wah. Digawe WC iki ngentekke boto pira to yang paling kaya mung 2000 kok. Ning saben omah ki duwe kakus nggo WC. Kuwi kanggo njaga bab kesarasan.
Apa kowe seneng nek mlebu untuk pinggir kalen kae? Ora ya saru to. Ha iya kuwi nek wong lanang wong wedok wah saya saru. Ha iya. Mula wajib dipenggalih ing bab iki. Kuwi ing bab waras. Terus ing bab wasis negara ora butuh cacahe ngakeh wong, ning butuh wong sing berkualitas, butuh wong pinter. Pulo akeh nek ora pinter malah dadi gaweane negara. Mula wajib diudi ing bab perkara ngelmi, wajib digayuh ing bab perkara kawruh. Anakku di sekolah ki mempeng. Wong tuwa duwe pedoman, gelem rekoso waton anake nemu mulya. Kudune rak ngono. Aja kok kelas 4 wis ditokke kon tahu kupat. Wah. Wis penemu kuno. Nek jek kuat ngragati wajib diteruske kang gareng sekolahe. So nek tutuk sekolahe duwe titel sing kangkat jenenge ora mung anak, wong tuwa ya bakal kangkat jenenge. Wah, galo. Anake mbarep gareng kae dadi dokter. Wah, galo, titel wis sarjana hukum. Sarjana ekonomi. Wah, insinyur. Lho apa ora seneng? Kuwi ora kaya Bagong kuwi. Duwe anak celemer kok tanpa gelem ngandani. Ndek bengi nyolong pelem nggonku tak elekke. Le, tak jaluk kowe entuk tak colong to, Le. Tak lapurke bapakmu. Lah kok diwangsuli. Wis sing aken bapak kok Pak D. Oh. Malah bapake sing ngakon. Mula pamong ora bakal bisa tumindak apa-apa yen tanpa dibantu karo sing padha dimong. Ngono ya Le. Iya. Monggo.
piyambak mung sak tembang ning kuwi mung pulang kang luhur pulang kang becik piyai kuno biyen kuwi nek mulang nyang anak ora wantah ora walbaena nanging kala mangsa sinambung dening sesekaran ora beda tembang iki mau ana karepe terus ana lha tandur kang wis sumilir kang ijo raya-raya ndak sengguh temanten anyar mengko karep ngelingke nyang para kawula muda bocah enom padha nglilira elinga nyang tanggung jawabmu dhewe-dhewe aja padha enak kami enak kaya temanten anyar bocah enom panekno blimbing kuwi monggo blimbing iki lumrahe lingire 5 nek kaum muslimin muslimat aja lali nyang 5 wektu nek wong Nuswantara kene aja ninggal nyang Pancasila ngono ya nek ngaku wong Indonesia kok tanpa gelem ngaku Pancasila dudu kene nggone iya nek ngrasuk nyang Pancasila oh tenan mulya donya mulya akhirat lunyu-lunyu peneken rekoso sing kaya ngapa wajib mok tindakake sepira rekasane wong salat sepira rekasane wong nganggo Pancasila waton ditindakake tenan bakti nuntun dening Gusti perlu apa kanggo maksud dodotira kanggo ngumbah nyang jiwamu iya to dodotira kumitir bedhaing pinggir nadyan to bakon yen dhisik dadi maling nggih to ora lho iki mung upama kuwi waton gelem ngumbah bakal entuk pangapura mula tembunge damana jlematon kanggo sepo mangko sore kanggo ndandani jiwamu karepe aja bajut rusak mumpung gedhe rembulane mumpung ijik enom jembar kalengane ombo jangkah mukudu nggayuh surak rahayu lho kuwi wedine ngilir-ilir mula ora muka tembang-tembang kuno iki awet tekan sakyahine beda karo tembang-tembang anyar kuwi ya truk urung nganti apal kok wis entek iya aku ya ora maido tembang kuno ki pancen mung piyulang kok ora beda blak cublak suweng suweng ngiting gelenter mambu ketundung gudel pak empong lira-lire sapa guyun delikake sirik-sirik wong delik kobong ketake guyang-guyu ning jebul delikke wah ngati-ati truk jaman saiki ketake guyang-guyu ning delikke ya ora akeh ya mung 1,3 triliun ane wong ya delikke kok wah iya Hanjrah ingkang puspita warung kasliring samirana mbre garing Wetruk Bagong pinter temen kowe bisa nglejarake marang pikirku nala garing Wetruk Bagong kula mau apa papi kowe aja padha seling bela penampa olehku meneng ora sabab kowe salah karo aku kowe ora nggonku meneng ki mung sabab mikir marang lakoning donya sak isine iki enten apa to mo persajan wae ya nggih iki sejatine Gusti kang akarya jagat wis nedhakake kanugrahan wahyu ning katentreman sinebut wahyu purba kayun mongko wis tumurun saka Gusti nanging kok dhuwur tumba nyang Madyapada iki janjane mandhek ana ngendi wahyu iki yen pancen kuwi nugrahaning kita mbaya aja dindheke ana tengah dalan wajib enggal diudhunke diparingke nyang sapa sing bakal wajib nampa mongko dumadi kono Madyapada saguh momong para satriya
gelem dadi menungsa sabab kepengin bakal momong marang tedak turuning pangeran kang utama. Lah yen to nganti wahyu ora enggak diudhunake, aku kuwatir yen nganti ana titah kang padha gugat. Mengko ora becik kedadeyane. Oh, ngaten to, Mo. Oh, ngono to, Mo. Iya. Mula kang saka iku tole nala gare Petruk Bagong. Saiki aja padha dikangilan. Bocah telu pisan kuwi tak kongkon sowan nyang Madukara marak ndaramu Raden Harjuna. Yen wis sowan marana kowe matur apa kandhaku waturna. Ndara Janaka isih butuh Semar apa ora? Yen pancen Ndara Janaka isih butuh Semar, ndaramu diaturi goleki aku. Neng nek kira-kira ndaramu wis ora butuh karo aku ya ora bakal nyang Madukara to, Le. Wah, iki gawat iki, Mo. Lah kok bapak kok saja arep demonstrasi Ndara Janaka. Ndara Janaka ditek ngono wae. Seling surup Ndara duka, aku ora butuh Semar. Iki akeh wong sing arep melu aku. Yen Semar muni ngono, malah Semar sakne tak pecat ora entuk melu aku. Wah, cilaka, Pak. Sing salah bapak, anak ora ngerti apa-apa kena ngaradan. Bagong, apa? Kowe aja dadak ngurusi tembung sing ora-ora. Bakune padha ngestokno dawuhku, kowe padha mangkat to. Kadang padha warang den becik. Besok hamendemo baris kang prayitna. Iwa sarong tawa ing Dwarawati. Oh inggih Mo. Kula nyuwun pangestu bidhar dhateng Madukara, matur Ndara Janaka napa wontene. Kula nyuwun pangestu Mo. Aku yo njaluk sangu, Pak. Iya nala Gareng Petruk Bagong tak sangono slamet lakumu ya tulis sing ati-ati nggih Gareng Petruk Bagong. Ngerasaku wahyu iki ora mandhek ana ngendi-endi. Ning sajake kok mandhek ana kayiwangan Jungring Selaka. Nek pancen temen ngono gek duwe karep apa Bathara Guru iki? Kok nyandhet mudhuning wahyu Purbakayun. Ya. Aku bakal ninggalake raga sawetara kang wigati bakal munggah mring kayiwangan Jungring Selaka dina iki.